Dan jenengan dingin, ya oralah jenengan dingin wong arane sampean ustazah e, mangkan jenengan dingin, ya ora wong jalan ketua tim penggerak PKK, mangkan jenengan dingin, ya ora wong jenengan istrine Pak Ustaz, mangkan jenengan dingin. Terus begitu. Iku sifat dasare manusia. Karena diparingi jiwa loman, seneng mai, akhirnya jadi enggak enakan. Tapi pelit mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adadil hayawaniyah. Pelit adalah membuang sifat dasar manusia dan digantikan dengan sifat hewan. Apa sifatnya hewan? Pelit. Contoh, isuk-isuk bapane ibune ngasih makan sama ayam pakai segegam beras. Berasnya disawurna maring ayam memang pure. Kan ayamnya rayahan. Ayame pada pating kerubut, ayame pada pating rotol. Langka ayam sing ucap manggan jenengan dingin. Ibune bilang, "Imam perkewan nyere bisa ngomong." Loh, Imam Al-Ghazali mengatakan, kalau ada manusia lagi makan. Bahasa Sundana lagi tuang. Bahasa Cilacap lagi mangan. Cara kena apa? Pada baik. Sarua. Mangan. Anak menusa lagi mangan. Katakan bature. Lah sing lagi mangan ora gelem nawani karo bature, maaf ya. Sing ora gelem nawani karo sing lagi teka karo bature, cara Imam Al-Ghazali diarani kalbaqarah. Kayak sapi. Lagi mangan. Bature teka. Sing lagi mangan ra gelem nawani. Maka sing ora gelem nawani iku diarani kalbaqarah, iku wong arane kaya. Pinter nemen ya. Berarti kalau nang Wanajaya ana wong sugih, ana wong benghar. Punten, saya lagi belajar bahasa Sunda, Bu. Jadi punten kalau agak belepotan kula dilurus nandingin. Benghar. Betul saya ngomongnya? Benghar. Bu. Bu. Benghar. Berarti wong Sunda iku nek ngomong pakainya tenaga dalam ya. Benghar. Ana wong sugih, ana wong benghar, ana wong mampu. Tetangga teparone ana wong kekurangan kola gelem maringi, ora gelem mai, ora gelem nulung. Maka kata Imam Al-Ghazali, kalbaqarah iku wong kaya. Duduk kula sing ngomong kiai. Iki jamaah panjenengan kiai. Maka maaf pun tenun sewu, jiwa pelit iku penyakit. Pelit iku penyakit, bahkan panitia bilang katanya turun temurun. Ini ada cerita. Ini buat hanya sekedar buat gambaran. Kalau di Cilacap, timun iku disebut timun. Cara orang sini timun arane apa? What? Bonteng. Bonteng. Oh. Ini tambahan kosakata bagi saya. Nembe ngerti aku. Ana timun arane bonteng. Bonteng nang Wanajaya sekilo regine pirah? 5.000 sekilo. Terima kasih informasinya. Aku di depan becer belanja, bukan pan meser, cuma cari informasi. Bonteng sekilo regane 5.000. Anak tetangga panen bonteng jam 5 isuk. Si medit teka. Maringgone bakul bonteng tekane jam 5 isuk. Gawa duit atusan ewu selembar, mung arep tuku bonteng sekilo.
Tak ulang. Tanggane panen bonteng jam 5 isuk. Si Medit teka maring bakule bonteng. Niate pan tuku bonteng. Tapi tekane jam 5 isuk gawat duit atusan ewu selembar mung arep tuku bonteng sekilo, guys. Apa tujuane? Supaya langka susuk. Politike wong Medit. Ora mung samonten tok, esiana lanjutane. Nanggone bakul bonteng. Si Medit ngomong, iku bonteng sing besan akeh nemen. Tahu bonteng besan enggak? Yang enggak lulus sortir afkiran sing bungreten cendek-cendek ulereng. Iku cara Cilacap bonteng besan. Cara kene? Pada baik. Si Medit ngomong apa? Bekukul. Iya Allah, iku bonteng sing bekukul ake nemen. Iku sing bekukul gak disade, gak didol. Ya Allah bu, lagi bonteng si lenceng-lenceng waras benang pasar sekilo 5.000 kon sing bekukul didol. Iki mah ora payu. Ibune arep apa? Ya ora apa-apa iku dibungkus. Bali bawa bonteng bekukul 4 kilo dewek. Tuku bonteng waras sekilo duite atusan ewu durung ana jujul. Akhirnya bakul bonteng ngomong, "Bu, iki teh si enjing durung ana kembalian. Mangga iki duite atusan ewu dibawan dingin. Gampang isuk nek ketemu di sarutan mung kadar karo tangga perek." Ngesuk ngono maning niate penyarutang, tapi gawane duit atusan ewu iku maning. Terus ben kaya gue nganti 4 bulan. Akhire bakul bonteng ketemu nang hajatan lagi kondangan bareng. Ih, ya Allah ketemu nang kene ya bu. Ngapura nemen ya iku duit sing mien 1.000. Lan utang sing 5.000 bonteng sekilo ora usah dibayar. Ngkadar karo tangga perek. Insyaallah kulang pun ikhlas nemen, ora usah disarutang ora apa-apa. Kula wis redo, kulang pun ikhlas. Finish tujuane wong Medit. Boro-boro tetangga usaha dheweke gelem nglarisin. Tetangga dagang kepingine melune bati, kuwe jiwane wong pelit. Sampean sengit karo wong pelit apa ora? Jangankan sampean, wong pelit karo wong pelit iku pada-pada sengite. Karena apa? Karena enggak saling menguntungkan. Iku jiwane wong pelit. Na'udzubillahi min. Jangan anggap sepele jiwa pelit. Karena yang pertama, orang yang kena bendu diazab oleh Gusti Allah, pertama al-bukhlu minal aghnia, yang kedua toma minan nas. Saya ulang. Toma minan nas. Tulis. Bapak buku ente? Astagfirullahaladzim. Ngajak ngaji sampai jam 2 subuh orang gawa buku. Ya wis tak takon karo sebelah tengen. Assalamualaikum. Bawa buku ente? Ya wis ora apa-apa. Bapane. Orang Sunda manggil bapak apa? Nek Cilacap bapake. Wanajaya bapane. Berarti Sunda? Kah? Bapak anak. Bapana saha? Oh, bapana budak. Bapana. Punten Pak, bapak-bapak bawa buku napa?